Gawe konten wingi tak nganu ketoke rakite yo bener kok yo malah soak. Coba akine po anune sing mbok pasang. Nah, Dicek iki ketoke yo wis. busine. Iki wis murup kabeh. Kok yo ora gelem iki ngopo yo. Wah, malah tambah mumet iki wayahe mbut gawe malah. Lah wong yo tak tau-taune bengkel kok yo gawe konten bengkel barang. Nek wis ngono kuwi piye? Macet ngono kuwi, ra yo met dhewe to. Ya. Iki ngopo iki motor kok wayahe mbut gawe malah ra murup-murup. Jan. Lah Pak, ket mau dong menyang ki. Ngopo malahan? Oh, motor iki rawel, Bu. Iki mbuh ngopo? Wingi sing rakit ya wis bener ya ketok iki. Gawe konten wingi tak nganu ketoke rakite ya bener kok yo malah soak. Coba akine po anune sing mbok pasang. Nah, Dicek iki ketoke ya wis. busine. Iki wis murup kabeh. Kok yo ora gelem iki ngopo yo. Wah, malah tambah mumet iki wayahe mbut gawe malah. Lah wong yo tak tau-taune bengkel kok yo gawe konten bengkel barang. Nek wis ngono kuwi piye? Macet ngono kuwi, tak yo met dhewe to. Mbok apa niki? Kok yo perlu tak tuntun nang bengkel yo. Oh, wingi mbok asat to bensine. Coba dicek isi ora? Mbok isi urung? Oh iya. Duh lali aku. Wah, iya bener, Bu. Bensin jan. Tobat tenan iki. Perkara bensin ya, jan. Wah, iya iki. Awe kasaten kok urip. Piye to ya? Lalen kok ya dipelihara. Yo, coba sakku ditater kena ora. Jan. Wah. Oh, sawan malah godhol. Ya tak gone iki. Wis mangkat sik, Bu. Jan tobat iki telat iki wisan. Sik ya, Bu ya. Mangkat sik ya, Bu ya. Ya, hati-hati ya. Oh alah Pak. Bagus-bagus kok lelalen.